sing durung nate kabar ana ing Malang. Sapa kan bojo kula ing wektu iki jeneng sira dak wisuda dadi Senopati Madiun. Menika iki kanugrahan liwat kewajiban ingkang tulusan. Bagus. Peparing saka aku iki dudu kanugrahan. Nanging kewajiban lan tanggung jawab ingkang ora. Romolan ibu orang ngerti untuk disewa oleh penduduk. Tak dadak gawe cingak menggali romolan ibu. Petrek oleh semua. Ono wigati apa ya, Bu? Oh iya. Orang luput, orang sip, bener. Pamanmu Brojonata tidak dijudo dari Senopati Madiun. Ono apa ing semut kulatan kebak ing rasa tuwa. Lali perkara apa lho? Iki lagi maksudnya piye? Dene Respati. Rama lan ibu rumangsa bobong. Jejere kagungan putra ingkang mijil wanita. Terjane solak bawane ora kalah para prajurit priya itu. Nanging perkara iki beda iki. Jeneng sira ora tak domo-domo supaya perang ngadepi musuh. Kuwi mung kanggo gedhekake atine wong tuwa sekalian. Kowe duweni kajiwan ingkang satriya, ingkang perwira ing satriya, jejere wedok. Upama kowe tak joke perang, kuwi duwe cacakane iki. Kula kowe ora usah matur nuwun. Kawit sampeyan gawe krama wis sumentan marang Pramanto Brojonata iku dadi Senopati Madiun. Iki wis ora bisa dijabel dening krama. Ngaturke darma bakti ora kudu gelem lagi para terus yang piye? Yen kowe tak tambung arep batu bapakmu lho iki. Ora nanging. Ora bareng.
Iya iya. Namung ngatur kalian meneng wekdal sapunika Madiun sampun kakepung wakul Binoyo mangaprat barak kanjeng. Pati ini rusak, tapi kok yang seliramu yang luruh, biajen. Ucap itu. Tanjung Adipati keparang jelatur. Iya, kepiye bojone? Tanjung Adipati. Raden Ayu Respati menika keturunan saka ingkang apuh. Wujudnya apa Bu Sapa? Wujudipun pasuryan ingkang ayu. Oh iya. Awit mula tumbang ingkang lancip dan ingkang landhep menika maksih kalah lancip lan landhep iku pasuryan Kupani. Jlentreh kepiye kowe matur? Prajurit barat ingkang mijil kakung badhe kapilu ingkang nuruti pasuryanipun ingkang putra inggih Raden Respati. Pramila kabeh anggenipun nekakaken para prajurit-prajurit barat menika kan. Guru mesti, ora mesti. Sing tak sumelani wong barat kuwi seneng guru kudu waragan. Yen wis padha guru ora mung cocok kaya ngono kuwi. Anakku remuk dadi rempot sing bisa kaya kuwi. Kanjeng Adipati Iya kuwi. prajurit menika sukrahipun boten namung ngungkepi persoalan bangsanipun. Heeh. Nanging inggih kalebet sentana wonten kadipaten menika. Kaya menika dados tanggung jawab Mula Brajanata inggih tau. saljil dalam sira dadi senopati Madiun kisah Sembangga ing barat lan Raksana lan Yo aku Pak Adipati Indra Kusuma. Kowe kalau Senopati mesti apa gendaan wong lanang kok piye? Nah aku tanding karo kowe, aku opo menang ngono ora kondang. Ning nek kalah aku ya. Mula bali yo wae kira mesti tak kulo iki. Iya. Senajan aku wanita nang wanita ning prajurit. Ojo nek kok kowe sawit jinanci. Kowe sing paling Kowe maksa. Ayo. Ya, bro, bocah iki ngomong iki gak wong kae ketoke gak ana. Inggih. Lah panjenengan bendoro kula iki kok kono potensi. Semua wis kalah. pitados. Kula pitados.
Awang panjenengan kejepi kemawon kaya gelap migat. Kapra tundang. Lah iki. Panjenengan takoni kalah isi menang aku. Kula percaya Ora marang patut panjenengan. tak sira paten iku diparingi panjenengan gene aku. Kula pitados wis ah. Karo wedok iki kudu ngalah. Wong lanang kok mulu-mulu karo wong wedok kalah. Wis. Kok iso panjenengan ngendikan kalah? Pun Pak, mboten napa-napa menangi wong kula ngertos Serikan dene Madiun badhe katingkes katlikur. Kok panjenengan ngerti kula ditinggal? Aku ngertos mawon kula wonten wingking panjenengan. Anggih teka kula. Kula menika ora njaluk sampeyan panjenengan kok iso bantu kula. Loh, lah Panjenengan pamer ngene apa piye? Dikirane kula niku ora iso anak Hendro Kusuma. wedok iki lek nesu ki malah saya ayu. Wis samsip kowe ya. Kowe kulino nesu karo bojomu kowe Mas. Kok wedok iki lek mesam-mesem ki ayune ya ora. Nesu malah mimpi ayune. Mula soleh iki bojone senengane dijarang ben nesu. Jarene piye nek nesu tambah ganas Mas. Lah soleh. Raden Ayu. Boten teges kula menika cuman toko nyampuri perkawis panjenengan. Sepisan kula menika senopati. Monggo wonten ing palagan menika wontenipun prajurit Madiun miwah prajurit Barat. Sinten ingkang ngombiongi Kadipaten Madiun menika Wadyabala kula. Nanging kosok wangsulipun menawi ngombiongi dhateng Barat Madya menika mengsah. Monggo panjenengan menika inggih kalebet prajurit wadon nggih Sri Kandhiri Madiun tartamtu kula inggih badhe ngayo. Angka kalih